Pun wong sing manggok nang neraka sair yaiku wong sing tukang ngapusi. Aja ngapusi ben gak manggok nang neraka sair. Na'udzu nyuwun kabureksa sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah minda saking neraka sair wa ming sairiha lan saking sekarene neraka sair. Kula panjenengan nyuwun perlindungan saking Gusti Allah supaya ora dinggokke wonten ing neraka sair. Celundakan sing pertama jenenge neraka sair. Celundakan sing pertama niki jenenge neraka sair. Bismillahirrahmanirrahim. Wasaniatu tawi sing nomor loro iku dirakatul lado, neraka sing jenenge neraka lado. Kangge sinten? Litariki zakati, kanggene wong sing ora gelem bayar zakat. Dadi wong sing gak gelem bayar zakat besok manggok nang neraka lado. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim, amma ba'd. Hadratal kiram Romo Ki Haji Ahmad Badrus Sholih, pengasuh pesantren Al-Huda Munggah Ploso Nganjuk, Bapak Arif selaku ingkang kagungan dalem utawi Shahibul Bait ingkang tansah kula hormati, para bapak, para pilenggah, para rawuh sedaya ingkang sedaya muga dimulyani karo Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng kalau derekne muji syukur datang Allah kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Muga kanthi waosan hamdalah menika nikmat ingkang sampun dipun tampi kula panjenengan estu dipun tambah dening ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalih kita sareng-sareng mau sholawat dhateng panjenenganipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mugi kanthi waosan sholawat kula panjenengan sakmangke benjang wonten ing yaumul qiyamah tansah pinaringan syafaat, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Niki halaman 1868 diceritakne ambak di ahlil ilmi. Lah niki lho, setengah saking wong sing duwe ilmu. Dadi sing cerita niku wong sing duwe ilmu. Wong sing duwe ilmu. Anahu satemene wong sing duwe ilmu iku kala ngendika sapa wong sing duwe ilmu. Wong sing duwe ilmu niku dawuh dirakatu jahannama sab'un. Utawi undak-undakane neraka jahanam niku jumlahe enek 7. Bahasane kula panjenengan neraka jahanam niku jumlahe enten 7. Nek ditakoki neraka jumlahe enek pira? 7. Bahasane kitab undak-undakane. Dadi ngisor dhewe, dhuwure sampai dhuwur dhewe. Neraka jahanam niku undak-undakane enek 7. Kala dawuh sapa Allah taala, Gusti Allah taala. Fasuhqol li ashabis sa'ir niki. Fasuhqon mongko cilaka li ashabis sa'ir kaduwene wong sing manggok nang neraka sa'ir. Sing pertama neraka niku jenenge neraka sa'ir. Neraka sa'ir. Yang ziluha manggon ing neraka sa'ir sapa al mukadzibuna wong sing senengane mblithuk. Bapak Ibu, nek awake dhewe niki seneng mblithuk, besok manggok nang neraka sa'ir. Wong kok mblithuk pisan niku biasane gampang mblithuk. Sakbare niku gampang mblithuk. Dadi mblithuk pisan niku malih kulino. Mblithuk pisan terus langganan mblithuk, bana wongke kena tak blithuki bana. Akhire blithuki ngoten. Mulane karo Gusti Allah diancam, kok awakmu mblithukan manggok nang neraka sa'ir. Lah sing mblithuk niku
ngapunten lambe kula panjenengan cangkeme awake dhewe. Mulane wong Jawa niku nek ngomong kaya penak to ya. Cangkem nek gak dicencam gak iso kaya pinter nang Jawa ngaran, gitu. Cangkem nek gak dicencang gak iso mingkem. Ha niki ngomongnya gedobos. Gitu. Mulane kula piyambak nggih ya Allah, pokoke Kanjeng Nabi ngancam karo wong sing tukang ngomong. Mangkasura kalamuhu kasura khata'uhu. Sapa wonge sing akeh ngomonge wi akeh dosane. Lah niki sing paling akeh ngomonge kula. Berarti kula niku wong sing paling akeh dosane. Ketika sadar nek awake dhewe niki wong sing paling akeh dosane, maka usahane ya kudu luwih akeh. Piye carane ampre dosane gak patek akeh, ngoten lho, Pak. Dadi nek awake dhewe sadar niku malah usaha. Kula sadar banget wong sing akeh ngomonge akeh dosane, berarti sing paling akeh ngomong kula, berarti dosane sing paling kathah kula, maka kula sadar berusaha semaksimal mungkin bagaimana upayane ben dosane gak tambah akeh, nek tobat ya kudu ditambahi, nek deres koran ditambahi, nek melek bengi ditambahi, kudu ngoten. Ojo awake dhewe semakin akeh dosane semakin angler turune. Ojo awake dhewe semakin akeh dosane terus akeh nganggure. Ojo nek wis rumangsa akeh dosane yo akeh repote. Akeh nek nyedhek nang Gusti Allah ben nyampo ben diresiki dosa sing bendina mangko datang kula panjenengan sedaya. Amin ya rabbal pun. Wong sing manggo nang neraka sair yaiku wong sing tukang ngapusi. Aja ngapusi ben gak manggo nang neraka sair. Naudu nyuwun kabureksa sapa ingsun billahi kelawan Gusti Allah minda saking neraka sair wa ming sairiha lan saking sekarene neraka sair. Kula panjenengan nyuwun perlindungan saking Gusti Allah supaya ora dinggokke wonten ing neraka sair. Celundakan sing pertama jenenge neraka sair. Celundakan sing pertama niki jenenge neraka sair. Bismillahirrahmanirrahim. Wasaniatu tawi sing nomor loro iku dirakatu lado, neraka sing jenenge neraka lado. Kangge sinten? Litariki zakati, kanggene wong sing ora gelem bayar zakat. Dadi wong sing gak gelem bayar zakat besok manggo nang neraka lado. Sing gak gelem bayar zakat nang neraka lado. Lo panjenengan sedaya kudu hati-hati. Lo jenengan kudu hati-hati, aja sampai awake dhewe ngrumangsani, lah aku sing tak zakati apa to Pak? Aja. Seringkali kula panjenengan niki rumangsa wong sing gak duwe apa-apa, aja. Niki sing dadekne Allah Taala, dadekne kula panjenengan selamanya menjadi orang yang tidak punya apa-apa. Awake dhewe niki akhire bola-bali ngomong, lah aku sing tak zakati apa ta duweku mok yo iki tok. Duwe mok iki tok niki lho. Niki duwe kok. Niki duwe. Jenengan bayangke wong sing gak duwe, wong jenengan duwe ngene jerene mok iki tok. Jenengan bayangke, lah ketika jenengan mung duwe iki tok, ayo digoleki. Kira-kira mung duwe iki tok niki manjing zakat napa dereng? Niki manjing zakat napa dereng? Ketika pun manjing zakat jenengan zakati. Aja sampai awake dhewe niki ngrumangsani mok iki tok Pak, wis pokoke iki tok mosok panjenengan dizakati aja. Awake dhewe kudu iso-iso ngevaluasi, iso-iso ngoreksi apa sing kula panjenengan duweni, kira-kira sing kula panjenengan duweni niki mlebu zakat napa dereng. Zakat niku mboten namung zakat fitrah tok, enek zakat jenenge zakat mal. Zakat mal niki jenengan bagi setahun pisan. Zakat fitrah dikekne setahun pisan nek Idul Fitri. Nek zakat mal dikekne ketika wis manjing sak nisab dalam 1 tahun. Kajikon duwe bondo kuatah mulai Januari sampai Januari berikutnya setahun kau wis sak nisab wajib dizakati. Lah zakati pun terserah
kajeko mengke dikene sinten niki wajib dizakati. Lah awake dhewe ngapunten bola-balik ayo sadar diri, aja ngomong lah aku sing tak zakati apa to Pak, duweku ya mau iki tok, aja. Duweku mau iki tok, aja. Niku nek sampai Gusti Allah ngersane duwene jenengan mau kuwi tok, selawase urip jenengan mau duwe kuwi tok. Naudzubillah ming. Ayo tenanan niki wong sing tinggal zakat besok manggok wonten ing neraka lado. Naudzubillah ming. Kala innaha lado nazaata lisyawa niki. Kala ya aja ngono. Inna sak temene neraka lado. Innaha sak temene neraka iku lado, jenenge neraka lado nazaatan hale melucutake lisawa maring kulit sirah. Bapak Ibu, neraka lado niku siksane sirahe kula panjenengan diklonthok. Nazaata lisawa kulit sirah niku diklonthok. Nek nyiksane wong sing tinggal zakat sirahe kulite kula jenengan tengkorak ini lho diklonthok Pak, diklonthok ketok utek ketok balekne neh, diklonthok neh dibalekne neh, diklonthok neh dibalekne neh, ngoten niki siksane neraka lado sampai nglonthokake sirah. Sebab kula panjenengan ini seringkali mikire niku mikir sing gung enek, ora mikir sing wis enek. Pikiran sing wis enek aja mikir sing rung enek. Aku gelem ngono nek aku dikai ngene, aku gelem ngono nek aku diparingi ngene. Aja, gak bakal diparingin jenengan nek duwe sifat ngoten niku tenan. Ben amre dikai kaya ngono kuwi awake dhewe kudu mikir sing enek saiki. Kula wangsuli nek pengen diwehi kaya wong kae mikira sing wis enek saiki nanggokamu. Engko lak digai apa karo sing digakne karo wong kae. Lah mikirmu wong kae kok gak tau mikir awakmu dhewe kok. Niki sing dadekne penghalang kula panjenengan sedaya akhire awake dhewe ora iso ngrasani kaya wong kae. Ngoten lho Pak. Mulane diklonthok karo malaikat niku diklonthok sirahe. Ben ngrasane diklonthok. Diklonthok sirahe. Kula jenengan nek duwe bondo ayo dikoreksi. Kira-kira bondoku iki masuk zakat napa dereng? Nek gung masuk zakat ya disedakoi. Nek gung masuk zakat dislameti. Aja sampai kula panjenengan ala mandek iki dumbar ae, mandek iki tok kok. Aja. Kula wangsule bla-bla nggih, nek gung masuk zakat disedakoi. Nek gung masuk zakat dislameti, senadyan yo muk sak cepuk kuwi tok. Niki penting. Kangge napa? Ben oleh sabak. Lah awake dhewe niki goleke sabak tapi gak tau gelem ngopeni sing sak cepuk. Pengine oleh sabak tapi gak patek gelem ngopeni sing sak cepuk. Ya ora bakal oleh sabak. Niku carane golek sabak, ayo ngopeni sing sak cepuk. Engko nek awake dhewe nggodak sabak sing cepuk lali, akhire awake dhewe lupa diri. Nek wis lupa diri akhirnya tidak sadar diri, akhirnya yo gak roh awake dhewe. Aku ki nang ndi, jenengku sapa? Aku ki diapakne to ngene iki, aku diapakne jenengku ki sapa to sajane? Aku manggok nang ndi? Kowe sapa? Ngoten. Niku sebab mikir sabak lali karo sing cak cepuk. Alhamdulillah awake dhewe diparingi wong sing sehat dhahiran wa batinan. Amin ya rabbal. Diparingi sehat lahir batin. Amin ya rabbal. Pun kalih niku mawon sing pertama ayo aja mblithukan. Kaping kalih ayo bayar zakat. Nek gung kena zakat awake dhewe ayo dislameti, disedakoi ben nyampo ben tambah gedhi, ben tambah ngrembaka apa sing kula panjenengan duweni diwujudke syukuran yaiku selamatan. Pun ngoten mawon ngapunten kathah sengkala muga-muga nek manfaate kita dongakne sareng-sareng para kanca sing jek lara muga-muga diparingi waras. Lan para kanca sing tindak haji
Muga-muga diparingi selamat wilujeng, budal mulih haji mabrur. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngapunten kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.